Ini nih kurang. Pasir, ramai lagi. Hah? Kurang maju ya. Orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya, Larik Itu Lala Channel ya lur. Oke, acara ini bengi iki bakar-bakar lur. Tradisi leluhur ya lur. Nek usum pagebluk biasanya obong-obong di tengah latar nyambi bakar-bakar opo kono sing kena dibakar ya lur. Oke lur, simak keseruannya videoku, aja lali dukungannya, subscribe, like, comment, and share ya lur, supaya kedepannya channel Larik Itu Lala iki bisa berkembang dan lebih maju lagi. Terima kasih lur. Wes jar nonton, wes ton, barak lo ton. Iya ibu bang abang kayak edit ya. Iya lagi kalau bang abang ibu emang berarti. Oke. Mulai jalan lagi. Lebaran. Mulai jalan lagi. Betul. Wisi sambil nonton. Cara nonton buk jalan. Iya. Apa kamu ngono? Papat. Tukelan. Warna ini kok Arisa ya bakar jagung. Ada gunung, jagung, sosis, telur, Pakur jagung. Iki paling digawe setengah mateng itu lho. Dure wis gosong, disore urung. Oh,
Jagungnya jagungnya mek papat. Lembu-lembu koyo nek ana aku bebas. Makane sing satu kok sing lima. Apa ana sing sing lima kali sing. Ya, nyepitane. Nek ana sing lima. Gilur adem-adem acarane bakar jagung. Di lereng Gunung Semeru lur hawane buh jan maknyes. Nang puncak Bundu ah. Iya. Mas. Kepengen. Tapi nang apa iku paling ambu iwak paling. Kurang barak. Nyeneng no arek cilik lur. Urip ning desa. Bakar jagung. Waduh dibalik, dibalik kosong. Kosong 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 kosong. Kosong kabeh. Ora iku sik kae iku gak kosong kabeh. Wis. Mana to tut? Nek patrut. Mana lon? Tak parak nang. Kok sing oleh sing entek. Kapak noe. Cek legi dibelonyoi mentego. Tunggal guyut padha nglumpuk lur. Iki sing dikake ali sementara. Wes, awas rubuh. Iki lho kok kotri. Langsung geter. Iki wis mateng iki rupane. Sangkat ae udah angkut. Tak petingno sing lemu. Iki. Wonge lemu mergane. Lanjut bakar gedang. Kue lek gendine yo jan jos. Salah ditunu. Iya. Sembarang ditunu ya arek. Sembarang. Jadi pas yang itu ya. Ini mana mas kena botol lo? Ya yang kena. Ini antun kano. Ana. Ciumi panggilan deh. Ya, cinta itu. Pasar. Yo, terus iki. Iki dhuwit. Mas ini digawe ngene iki. Apa iku entas jagung iki? Entas iki lho. Wo. Sudah makan. Tapi gue sadar. Levila dhewean jam dulu. Akhirnya akhir jam. Es long gua kena lah. Tak ketok. Hari mau jam apa?
Aduh anak kesalahan bukan yang teman. Tono aja mbak mulai ada gini. Gue mbak mulai masuk channel YouTube aku ya hari. Aku ya. Dia siapa itu? Rekuan. Rekuan guys.